pengen ngopi tapi kan duwe. Duh, kosong iki kosong. Apa kudu tinggal dekno iki ya. Ben ora duwe nang pasak gabok iki. Tak ade nang kancaku wis tak nagih nang otak. Ini kita nggak tuwek. Kasih duit. Tengok sisan yo. Disele aceng. Ya alah. Si. Muruk. Mari ki. Aku tak nang ini aceng ae nagih. Apa bro? Apa kan bro? Kilo, apa bro? Laraan sampai pagi murah mare sih. Laraan teles bu, apa? Kan kok petuk sih bro? Iya. Kurang aku kan. Yo, Kon jadi kali. Kon nak utang aku sakit. Kamu tadi tak lagi enak tak. Duh bro. Duh kuwi ngene utang aceng 1 sih. Masa aku kudu nagih aja. Iya. Yo mbo iki piye wae. Yo sing tak tagih nang aceng sik. Ayo bisa yo. Yo bro. Sik. Yo. Duit nang aceng kate tak tagih wis kedisian dikit. Iyalah ya. Ngene iki paling gak sida tak jopok ngene iki. Kedisian disi. Ndek utang ket biyen nek sahur-sahur. Anggite dok 100.000 ku penak ngono goleki. Ngene iki kancane kate tuku odol lang Indomaret yo gak iso-iso. 2 minggu gak sih kata. Paranane mari ki nang juga. Mosok dijar-jarno utang gak sahur-sahur. Dan nyok. Monti lho kan. Gimana mari teko omahe Oktai gimana? Ono acara apa? Undangan kan. Lagi utang. Yalah, lagi utang. Terus jarine arek utang awakmu ya, 100. Awakmu utang arek 100. Yo aku utang arek 100. Yo saiki berani ndek utang. Waduh, betul. Ngene, Bro. Tak critani yo. Tapi lagi. Gak rondo. Aku iki yo masih niku dhuwitku yo diutang juga. Aku karepku iki emang dino iki mang kate tak tagih nang Yuda. Terus sampean rene. Yo wis. Berhubung aku yo ndek utang ukta yo. Wis utangku nang Yuda iki sampean cukup, sampean gowo wis. Ngono gak apa-apa. Lah aku boleh njupuk nang Yuda iki. Yo sampean cukup nang Yuda kono. Gak apa-apa maju nang Yuda. Yo gak apa-apa tak cukup yo. Yo, prane yo. Ya. Duwe kada joko ngene Yuda. Lah kok arek kemang teko. Ini gak yo wis. Kan duwe aku ngene iki. Apa nih bro? Keturun awakmu iki, Mas. Ora ndak ngelu, bro. Kan duduk kok. Ngeluan kita. Ya kancane ngono. Apa? Oma Yuda nang ndi? Arek nang ndi saiki? Oma Yuda pancet sing pas iku sing tau tak jauh. Arek yo yamene iki lek gak nang oma yo nang warung, tapi biasane lek jam yamene ku areke sarapan nang warung. Coba paranan nang warung sih. Warung biasa ya. Warung biasa lah gak ada biyen lho. Dhewe piye lho. Lek gak ono nang warung berarti nang oma. Iya. Yo, hati. Oke. Halo Ibu. Enak gini. Iya kabarnya? Mana aku mau sarapan? Apa? Itu apa? Ini ngaceng mang awakmu iki ya. Utang ngaceng satu saya. Larang utangan. Yo, terus saya kena peran gitu. Masjid. Iya. Wah, Utangnya ngaceng di tangan. duitku segoli lho. Wah, teman. Aku iki mah yo
apa jenenge ya foto terus apa jenenge Irul moro ini anaknya kate lahiran temenan go bojo gak apa-apa gak ono lho 5.000 tok 5.000 rata lagi yo iya sepurane jadi iku ae nanti nang Irul ae tapi kalau ngono itu lagi nang Irul mang iki sire pedho aku pedho di kene di halte ngarepe SMK telu ta oh ya ya carane iku nyekat grab apa gak paham berapa nyekat iya oke jadi berani yo Jancuk aku ketmang nagih utang calon kaya poli aja rono rene lalu ndase wis saiki kaya Irul terakhir iki pegel aku jane tak tagih terakhir Irul iki aku pesen ojek tapi gak kok iso ya jangan wonge nyasar iki motore karo halte iki tangan buat apa? oleh pangeran rek. Ya apa ternyata nasi aku nyata tuh berita apa? Tadi nanti tengah-tengah. Saya jadi utang juga apa utang juga ya? Jadi apa utang juga kata saya. Jo ingin nanti tak gawe apa lahirane bojoku iku kurang 1.000. Anak Yuda ya wis aku tilang Yuda. Terus ya apa? Tak tangkit. Enak sih. Tapi kan sama jin bisa ngaku ta. Tau ngatur pengenane. Yo ta. Yo saya mengenani lho. Bojone taman mentret gitu. Kalau utang 200 dolar itu bos. Nah itu ono. Wes 2 wulan bos. Terus tadi ya utang juga. 100 yo. Nah iki utang juga. Wis nah lunas ya. Oke ya. Yo alhamdulillah. Untungnya kan? Ya. Oke. Nanti saya ingin nama. Aku udah bojo, Bro. Lah kok aku nambani bojone sapa mentret iku? Lho yo lha kene ana keduri sama mentret. Yo. Wah lali kene di bojo iki, Wah. Wes. Taman mulai usah kene ngantuk ya ane sama ini. Wes. Goblok kayak. Ya Allah. Alhamdulillah itu balik kados tapi cuma bojone sapa ya? Merasa aku guru di bojo lah kok jarene nambani bojoku moncret. Apa ya? Wis sambola babas penting bisa tuh balik. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
through the highway.